dipun lenggah ingkang sampun rawuh. Nuwun kepareng matur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Wilujeng dalu dumateng saking para tamu dan kasaprawu. Wilujeng dalu dumateng sesepuh bini sepuh aji sepuh ingkang kehormatan. Wabil khusus sedaya tokoh masyarakat puniki lingkungan Kresek RT 03 RW 01 Kelurahan Tempurrejo Kecamatan Pesantren Kota Kediri matur nuwun panuwun. Ugi mboten kasupen salam katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ing dalu puniki kula lan panjenengan saged makapal ing tlatah Kediri Tempurrejo Kecamatan Pesantren matur suwun dalam rangka Dirgahayu Republik Indonesia HUT RI yang ke-79 Nusantara Baru Indonesia Maju. Matur gunging panuwun. Ugi mboten kasupen sugeng dalu dumateng pembedaan kula Bapak Kepala Desa matur suwun. Ugi sugeng dalu dumateng sedaya inggih punika kanca-kanca pemuda Kresek ugi matur gunging panuwun. Sugeng dalu dumateng Bapak Babinsa, Bapak Babin Kamtibnas matur suwun. Bapak Polsek ugi Bapak Dimas ugi tim keamanan selanipun matur suwun. Ing dalu puniki tansah nderek-nderek mangawi bagya nyambut damel sesarengan Camposari Mayangkara dipun pandegani pepundhen kula Nimas Ayu Niken Salindri. Mugi-mugi adicara ing dalu puniki betul manfaat lan barokah dumateng kita sedaya lancar ngantos paripurna. Camposari Mayangkara sayekti tambaning ati. Rahayu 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 detik sambikala matur suwun.